kula mboten sagah badhe tetel ing reh kabrahmanan kula nanging menika wonten cara. Cara piye? Menika ingkang kula beta menika wujudipun cupu manik mustika gaib. Monggo kula aturaken dumateng paduka sinuwun Prabu Bama Narakasura mang bandhemaken wonten angganipun Gatotkaca. Tartamtu Gatotkaca badhe lumpuh tanpa daya lajeng kaserot mlebet wonten ing gendaga utawi cupu menika. Yen Gatotkaca nyemplung wonten cupu telung dina ora ketulungan ambyar dadi lebu mangke. Matur nuwun. Ya nono. Aku mikir anakku malah kaya ngono kelakuane ngatasi kedanan karo wong lanang sak awak iso gatel kabeh. Perkara anakku durung rampung Prabu Bama rawuh ning Gajah Uling kene. Mbuh lelakone piye? Pikire karo mlaku kene. Tumilir. Tumilir. Ayo. Antasena Werkudara dadi pangge. Wah. Wah. Ah. Oh. Ah. Wah. Wirikata sang Gatotkaca kinon mapak arka sutta kapira sang Sri Kresna parta manahar memuji aja ndok kira aku kalah, aja ndok kira Bama mundur. Kakang Prabu Bama, panjenenganmu ki Narendra, aku ki satriya. Tegese tindak tanduk solah bawa muna-muni. Kuwi nggih patuladan, nggih conto kabeh para prajurit lan para kawula. Aku kelawan kowe iki duwe kewajiban nentremke para kawula, ora kok malah gawe tintrim kaya mengkene. Ora perlu kakean bebangal, ucapmu sing endah kaya ngono ki mratandani lamun to kowe wong jirih, getih, wedi mati. Yen dina iki kowe tetandingan karo Bama bakal entek nalarmu. Ora nganti kenthong subuh ambyar dadi lebu.
Wah. Oh. Wah. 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 Ah. Wah. Wah. Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Ah. Wah. Ah. Wait. Tuh, tuh, tuh. Wah. Pusakan jroning kewa mandika donclang pedhangipun kang ketaman braja. Wah ladalah. Aja gembelo sirahmu wele Gatotkaca. Yektine durung rampung teka semini. Gandeng kowe tegel tega mentala karo bomo aku ya tega karo dapurmu. Njajal kasekten lan kekuatane pusaka saka Gajah Uling. Kira-kira iso dadi bukti nyata apa ora? Tak tibane cupu manik mustika gaib dadi apa? Uta Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksasara Maruta Bawana Bana Margana ladal anak angger Buma Narakasura kados pundi kabul kawusanane. Wah, Paman Patih Pancatnyana wonten dawuh.
Nyata Surasekti Mandraguna temenanan pendhita Gajah Nguling ya kuwi Resi Gunadesti. Aku diwenehi wujute pusaka ngedap-ngedapi cupu manik mustika gaib. Tak sawatake penerdiadane Gatotkaca. Gatotkaca rubuh satemah kasrot mlebu ana ing cupu iki. Ripalungguhan iki Gatotkaca wis mapan ana cupu. 3 dina ora ketulungan ambyar dadi lebu. Wah! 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 Dudu karepe dhewe. Cetha lamun ta murang tata kowe Bama Narakasura. Mripatku weruh kowe nibakake wujude pusaka ingkang sumunar bunder keplek. Satemah anakku lanang Gatotkaca katriwandan kasrot mlebu ning cupu. Aku pamane Madukara sing ora trima. Bama, janji cupu ora kok balekake marang aku. Aku tega mentala mecah sirahmu, Raden. Raden. Srutyas wuyung mulat sekar kandanyarum pangrujit nala saya dalwara sabyor kang lintang kumedhep Disti sunya tengah wengi lumrang gandaning puspita sang dwija warambrengang karenggiwaning udyanira lir swaraning madu brangta manung sungsarining kembang
Nuwun sewu Raden, saderengipun kalilan kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk pepada paduka Raden Arjuna. Iya, penemban ndak tampa tiba sepadha-padha. Ora kok kami tambuh nanging dasari durung weruh panjenenganmu ki sapa. Lan nyandhet lakuku anggenku bakal ngoyak kelawan Prabu Buma Narakasura. Nggih, nuwun sewu. Kula menika Brahmana saking pertapan Gajah Nguling dene peparab kula pun Resi Gunadesti. Menika anak kula wadon naminipun nggih pun Rara Sumilir utawi Endang Sumilir. Nun inggih Raden, kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten pepada paduka Raden Arjuna. Ndak tampa lekenes nek nganti kaya mengkono. Inggih Raden, mugi mantep kepareng paduka ngangkat dhumateng kula dados putra mantu paduka awit wonten paribasan. Cangkemmu menengo sik to. Tak petungne sik. Ganyik senengane ora. Ndika badhe ngoyak dhumateng Prabu Buma merga wani murang tata nyidra kelawan Atmajaku tur nembe wae kawisuda dadi senopati agung si Gatotkaca. Menika wau Raden Gatotkaca dipun tibani wujudipun Cupu Manik Mustika Gaib. Panjenenganmu tek ngertos mawon karana nuwun sewu nggih. Mustika Gaib menika yektosipun sing gadah kula lajeng kula caosaken dhumateng Prabu Bama. Yen ngono, pigedhek antuk pidak jempol kelawan Bama Narakasura. Ripalungguhan iki trep lamun to nampa pidana. Kula nampi pidana nggih purun ning nuwun sewu. Yen upaminipun ndika badhe ngoyak dhumateng Prabu Bama, dredah Panca Bakah kalian Prabu Bama menika cara hitungan ngoten napa timbang. Tur niki mangke mesti glandang carang saking pucuk. Upaminipun jenengan saged ngalahaken agengipun nyedani dhumateng Prabu Bama. Niki mangke kira-kira wong tuane Bama trima napa mboten? Lak malah rengkang anggenipun dika kekadangan kalian Nata Agung Ndorowati Sri Bathara Kresna karana Bama menika atmajanipun Prabu Kresna. Yen sampean maju perang ngibarate gaman kelandepen. Lah banjur gandeng Cupu Manik Mustika Gaib menika sing gadah kula ingkang saged murba wasesa kula. Kula sagah budidaya supados ingkang putra Gatotkaca mangke luar saking panandang ngrebut wontenipun Cupu Manik Mustika Gaib kula aturaken dhumateng paduka tegesipun Gatotkaca pejah lan botenipun dados tanggel jawabe kula pun Gunadesti. Banjur ning nggih niku wonten syarate. Anak kula niku nggendengi kalian putra jenengan. Sopo? Kagungan putra ing naminipun Den Mas Sumitra. Iya, kuwi anakku lanang. Nah, nun sewu niki anak kula Sumilir menika edan kepayang ngengkleng bingkleng anglamong kalian ingkang putra pun Sumitra. Namina saking menika Raden kula kepengin dados putra mantu paduka. Kula setya bekti tresna dhumateng ingkang putra pun Bambang Sumitra. Badhe kula tresnani ngantos kukuting jagat kula. Kula badhe setya bekti dhumateng pun Bambang Sumitra lahir bathok kula sumpah kula wonten prasetya. Cangkemmu menengo dhisik kene lho. Dadi petungne malah trunyak-trunyuk wong wedok nek kaya ngono. Wong wedok ya aja diketok-ketokke lek tresna karo wong lanang aja diketok-ketokne. Lah ora kaya jajane tawak-tawakne ora. Niki mangke Raden Gatotkaca keslametane wonten tangan kula ning kula nyuwun ijol anak kula mangrabekke kalih Den Mas Mitra pripun? Latmara Sang Arjuna esmunira kamanungsan sawanya gendreh memanis liringe dikamantyan kengis sing ujwala kongas
singa mulat leng-leng brangtok ing jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara penemban guna Desti wonten dawuh kanggo srana kawilujengane anakku pringgondani ndak saguwi lajeng genduk sumilir ripalungguhan iki ayo nderek kelawan panjenengan ingsun ndak srana tak budidaya bisa ketemu kelawan anakku Bambang Sumitra mengko aku sing bakal dawuh marang Sumitra supaya gelem palakrama kelawan kowe. Nuning nggih Raden ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Dados kula sakmenika badhe nderek wonten ing Madukara nggih Raden. Bareng sak lakuku. Nuning nggih mboten langsung dikongestakaken dawuh. Bapak, apa tulung gawakno kathokku 7. Sandangan komplit sak koper ya. Aku arep nginep ning Madukara syukur engko bisa palakrama karo Mas Sumitra satemah sing gedhe pangapuramu aku ya kudu nindakake apa mestine wong bebojoan aku lali karo kowe sing gedhe pangapuramu gawakno kathokku 7 Aduh kata kolor Atoe tutik ning rumah Samura gawakno bapak terno ning Madukara aku tak nderek kelawan wong tuaku mara sepuhku ya kuwi Pangeran Arjuna nggih Raden nggih Raden nggih Raden ya layak to anake gantenge kaya lho bapake bagus ya ampun kaya ngono aja lali kathoke 7 yo ibu capiye sing ditirun ki lho sapa kaya ngene ayo sumilir melu karo aku monggo kula dherekaken Raden nyat langening kalangganak klara pandamun tarapinon tinon ler kekonang surem sorok etan tak bangkat sorlan padaring ngaturaken panuwun Raden kula ngembuti daya milujengaken ingkang putra Gatotkaca bapak ora kelak pawarta adol pangrungu merga Kakang Gatut kok du karo Boma ripalungguhan iki Kakang Gatut ki apes ketiban wujude pusaka satemah tanpa daya sinerot ana madyaning cupu manik kuwi mau kuwi merga sapa merga pakartine wong tuwa sing ora genah kuwi Werkudara Gandenge kaya ngono nganti eman-eman mripatku tak nggo kedhep. Mundur. Mundur.
wanci gagat enjang sakarengan umum taksih manandra parung ikut langit bumi condeng taman sari lakecike kemendari iku mitra sesmo bagen pasuko ini teko sabdo arung tumurika Kanjeng Rama sembah pangabekti kula mawan tuwan tuwa kunju. Iya Bambang Sumitra ndak tampa gawe bombonging rasa. Pangestune wong tuwa mara gage ditampani. Mun inggih Gurawalan anggen kula mundi. Dan Mas Mitra bekti kula katur nami kula pun Rara Sumilir saking Gajah Oling. Ya ampun, piyayile cakak ling ganteng kok nganti kaya ngono, Hara. Tak sawang nalika wisudan ngasta kendang ngebuk kendang nek apike kaya ngono, mindah kaya apa lek ngebuk bokongku. Ya ampun, ya. Sumilir, kowe menengo luwih dhisik. Mboten kiyat awak kula dadi gatel kabeh lho Raden. Ibaratipun Mas Mitra dados kompo kula dados banipun. Men dikomo mak cengking ngoten lho. Ora pareng wong wedok kaya ngono. Sumitra. Wonten dawuh Kanjeng Rama. Iki kembang pertapan Gajah Nguling ingkang awewangi Endang Sumilir. Putra putrine Penemban Gunadesti ingkang saguh labuh marang para Pandhawa milujengake kelawan kakangmu Gatotkaca ingkang katriwandan. Nanging dene ingkang minangka liru minangka pitukane gelem ora gelem Sumitra bakal tak palakramakake kelawan Endang Sumilir iki. Ki Petruk, Gun. Kira-kira piye? Lah sampean piye atine piye? Dipikir luwih dhisik. Golek wong ayu jaman sakniki iki akeh, ning sing ayune nganti tekan batin niku langka. Nggih. Kuwi mosok sampean rapal wong wedok model ngono kuwi. Le menyel nganti kaya ngono kuwi. Kudune lak gedhe kawibawane njaga karo pakurmatane. Ngajeni karo awake dhewe. Ngerti wong lanang ganteng le mbanyaki kaya ngono. Apa-apa lek didol murah, biasane wis remuk ngono. Kowe kudu paham Den Mas Mitra kaya ngono kuwi. Wong rabi ora nggih sedina rong dina ning kanggo selawase ngono. Penjing langit kelap-kelap katon lir kincange ngalis. Risang maweh kaandrung. Nun sewu Kanjeng Rama. Kalilan matur sisip nyun gung samudra pangaksami mboten kok nama kula menika mbadal dumateng dawuh paduka. Nanging kula tasih ngrumaosi cingkrang ing pamawas. Dalilu ing pamikir jubluk ing nalar. Kula taksih kepingin nggayuh kawruh ngudi ngelmu sak inggil-inggilipun. Dereng wonten ceceking raos kula badhe palakrama. Kula badhe nggayuh ngelmu wonten pawiyatan langkung rumiyin. Wong sekolah kuwi disambi rabi ora apa-apa. Ning tetep ganggu niku mangke. Sampeyan sing tetep aja wedi karo bapake. Nggih niki mangke mesti ganggu anggen kula kuliah. Kula mboten purun kudu gelem nuwun sewu. Leres aturipun Ki Lurah Petruk. Barang niku yen apik ora sah ditamak-tawakke mesti digoleki wong.
menika malah dipun ideraken dugi pundi-pundi kados mekaten. Nyuwun ngapunten, nitik mlampahipun sumilir menika ngapunten. Cetha lamun ta tiyang estring sampun boten prawan. Alus ucapmu ning natoni karo wong wedok. Gelem ora rabi karo sumilir. Nyuwun ngapunten boten purun. Gelem ora? Boten purun. Ramanut karo Januk karo manut karo sapa? Nuwun pangapunten ceceking manah kula krenjeting dados kula menika boten wonten raos tresna babar pisan kalian Rara Sumilir. Tegese kuwi mbadal dawuh Arwani karo Arjuna. Mboten kok wantun kalian paduka babar pisan mboten nanging kula menawi kalian Sumilir mboten purun. Aja gelem karo cah silir kok gelemi piye ora. Ana kawan minggato tinimbang kecipratan getih kowe. Gus Den, ampun Den. Dara. Telung dina ora ketulungan bangka kowe Katut Kata. Ye. Ayo. Bengawan Solo